Sriuning ya. Sing kepareng nyekar Mbak Tatin sing durung nyekar. Monggo Mbak Tatin. Ya, dibawani. Sinebut pahlawan putri. Ya. Sinebut pahlawan putri. Neno Srihaning mustika topan putra Kanjeng sira Katur sembah nuwun tanpa pepindhan ya katur panjenengane Maston lan para kadang-kadang saka teater Lingkar bengi iki ya pitu ya aduh ketutupan kok ya ha iya rumah saku iki tak delok ngene iki wis padha ning kok tetep beda to iki aku iya ya wis ora apa-apa ana sing nutupi ana sing ketutupan ya wis ora dadi ngopo ayo bentuke dhewe-dhewe iya ya pancen bener pitu sing tak aturake Mbak Orisa ya terus Mbak Elisa Orkarus Alaso ya ki sinden sing lagi dadi viral ning YouTube ya
Elisa or karo nomor loro saka aku. Oh, ngono ya. Nanti Gusti Benawa iki nek ndi sik takoke Elisa terus. Ya ora apa-apa, saking nggone dadi penggemare. Lah iya dheweke panjenengan iki nganti dheweke. Panjenengan iki nganti gumun. Kok iso kaya ngoten nggih, Mas? Telepon aku nganti 30 menit sak jam. Kok iso kaya ngoten nggih? Sampeyan biyen le bentuk pripun? Lah nggih ming asal mawon kok dilar dikeparengake dening Gusti entuk kanugrahan dadi viral. Ya wis disyukuri mawon Gusti. Oh iya. Terus jejere iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Sing saiki lagi mangkat wingi pirang-pirang panggung ora mangkat mergo ibuke sedo. Ya ora apa-apa aja digetune. Sing jeneng ana iki bali ora ana, kabeh bakal nglakoni, kabeh bakal nunggu giliran. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Terus Mbak Ayu Purma Lestari sing agem kacamata. Ya. Terus Mbak Neti, terus Mbak Wahyu Krisnawati, terus pinggir dhewe Mbak Prastiwi. Ya iya. Kae kejaba sinden ya iso digunakake minangka dadi sound control. Oh. Mergo nek sound control apik iki JBL, nek kae JBT. Ayo. Sak dhuwure JBL. Nek muni kemersek kae lho. Iya. Ya wis ora dadi ngopo, Mak. Matur suwun. Ya, ayo. Sadurunge mengko awak dhewe ngaturake Gustine kena ngapa kraya-raya rawuh mrene panjenengan iki minangka dadi sesembaning para piyayi sak Jawa Tengah. Lah iya. Gusti Benawa ki mau ya Benawa. Gusti Benawa. Ya. Ayo diwiwiti dhisik. Ya. Sing kepareng nyekar ndak suwun. Ayo nok. Aja nganti keri awak dhewe kudu ngaturake gagrag Semarangan. Iki ning Semarangan, Semarang ki duwe maestro panjenengane ya kuwi ingkang winanting pakurmatan almarhum Kinarto Sabdo kuwi karyane lebih dari 800 karya. Oh iya, nek ora dielingke, nek ora di apa unekke mengko ndak kalah karo Gembus Asmara. Iya. Gubuk asmara. Iya. Ayo diaturake. Ya, sapa? Wiwit saka Mbak anu sik sapa Mbak Orisan dhisik. Ya. Men ngaturake. Anu Mbak, apa pelok barang. Ya. Pelok barang. Engko tibake sarung jagung. Ya. Anu bawane dandang gula banjet. Ya. Yo hati-hati ora sembrono. Ya. Siarke RRI Semarang ya uga streaming channel awake dhewe, channel Dalang Sena streaming. Oh, ngono ya channel ganti. Biyen pertama aku duweni YouTube kuwi channel PWKS Live, ning saiki tak ganti Dalang Sena. Oh, ngono ya, Mak. Iya, saiki saben dalang do gawe channel. Wah. Ya werna Dwi Jolaras Indonesia, Kuntadi channel, Sigit channel. Ya. Akeh banget ya, Mak. Akeh banget. Sing durung metu ming Denawa channel. Wis ben. Ayo, mangga Mbak Arisa. Lamun bisa ing
aran patesu aran patesu nipun neno neno kang kinalong triprang ara kuno nuhani trahu ya weneno Mbak Ayu mike Mbak Orisa men ditembangke sarung jagung ya bukane bonang monggo
nuwun wis diawali nganggo tembang sarung jagung. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Iki tamu kehormatan supaya paring pangandikan. Ya. Sapa? Gusti Benawa. Ki rawuh adoh-adoh saka Surakarta tekan Semarang kene. Ya. Kersane arep apa? Ben paring pangandikan karo para lenggah sutresna budaya. Yo. Monggo Gusti. Tembang kese ya. Wana boyang payingan rasaku Sawana kaya kumayang ragaku Jai wana Wansa kayang-kayang Monggo Gusti. Iya, kok ora gek jumeneng. Iya. Gusti Benawa kanugrahan Luna putra Nalendra Gung Binatara pareng rawuh mriki. Ya. Sugeng dalu Gusti. Sugeng dalu Mas Eno, sugeng dalu Bujangik. Panjenengan menika tebih-tebih kaya dadak rawuh mrene lho. Mrisani wonten streaming kemawon saged. Kula mboten saged nyetel kok, Dik. Pripun? Mboten saged carane nyetel. Lho, niku niki jaman globalisasi lho, wis media kabeh kudu iso kaya ngoten. Pun kersane mawon. Zaman globalisasi kersane mawon. Sing penting kula saged ningali YouTube-e panjenengan niku pun seneng. Ngaten Mas Eno dados saderengipun salam budaya saking kula kagem panjenengan para pandemen budaya Ringgit Purwa khususipun dalu menika ingkang sami kersa rawuh mirsani Ki Sena Nugroho saking Ngayogyakarta. Hadiningrat tepuk tangan kagem beliau. Lakar Mas Sena menika saweg dados dalang ingkang naik daun turta dereng dangu amargi gangsal tahun kepengker beliau nuwun sewu bukan siapa-siapa. Nggih. Duka tiba-tiba melejit menjadi seorang dalang yang sangat terkenal dikarenakan memang beliau nuwun sewu sejene turun dalang memang sangat piawai untuk membikin satu lakon-lakon yang kayaknya bukan lakon baku nggih Mas nggih. Carangan Gusti. Lakon banyak carangan tapi bisa menarik dan nikmat untuk dinikmati oleh kita semua. Tur sampun kondang bilih dalang saking Ngayogyakarta menika biasanipun pancen dalang ngelucu-lucune setengah mati. Ning ampun mati lho Gusti. Setengah mawon. Elok saestu dilalah wonten YouTube dipun sarengi kalian ingkang wonten wingking kula menika sanes tiyang Jawi saking Sulawesi ora ngerti basa Jawa ora ngerti apa-apa ngerti-ngerti dadi dalang sekolah ning Jogja rampung S1 nih nutuke sekolah S2 psikologi luar biasa. Ini orangnya Mbak Elisa Orcarus Alaso wong Sulawesi yang nembang suarane ngalahke wong Jawa. Luar biasa niki apa ya mbisik kenjingan leluhure pesindene awake dhewe mungkin apa pripun ngaten nggih Mas Eno nggih. Wah kula dhewe ora ngerti niku kula ya mengli nemu kok bocah niku. Katimbang wirawiri ora ngena turun dalan ngoten. Mboten perkawisipun kok piyambakipun menika lulus sarjana pedalangan kok bingung neruske nembe psikologi terus kok takoni jane kowe iki arep nendi to Sa? Saya itu bingung ya Pak, wis kowe ajaro nyinden melu aku, wis malah entuk dhuwit. Lah mergo ngoten niku. Iya. Kula nek perkara turune wong seni napa mboten kula ora dong. Nggih mangke pun dangu to para penonton rak kepengin ngerso, anu ngertos.
Dados ngaten. Kula mlebet kula saweg sepindah menika Mas Eno mlebet wonten gedung menika. Ini kalau menurut saya sangat tidak layak. Dos pundi kersanipun dos pundi? Kalau untuk menggelar sebuah pertunjukan yang besar apalagi rutin dan sudah sangat terkenal tidak hanya di wilayah mriki Jawa Tengah namun sampun terkenal ngantos dumugi pundi-pundi. Nggih. Kula badhe usul kalian Pak Gubernur supaya gedung ini segera dirobohkan. Diganti joglo atau gedung yang baru yang sangat megah dan besar karena ini kota Semarang. Cocok nggih? Saestu kula mangke badhe usul kalau wau dilala Pak Sekda madosi kula sampun kondur dan janipun kula saged matur kalau ini ndak layak ini di Semarang kayak begini nih. Niki wis zaman Jepang niki. Niki kudune ndang dirobohke diganti gedung sing megah amarga halamannya itu sangat luas dan besar. Jadi bisa menampung nanti ribuan orang kang saged rawuh wonten mriki. Nggih to? Nggih. Lah kok mosok Taman Budaya Jawa Tengah sing mapan ning Solo kuwi gedene ora ilok menungso kok. Malah kene sing Semarang iki apa ngene iki? Luar biasa, wonten mriki kok penake mung ora kodanan Mas Eno. Nggih. Ning nek panase jan karo neraka jahanam men panas iki. Saestu Mboten mergi menika. Nek jane wau mboten panas ning krana panjenengan rawuh Gusti. Ora penak tenan. Kula niku kroyo-royo adoh saking mriko gandeng liwat jalan tol itu hanya 45 menit Mas Eno. Nggih leres. Nggih kula areng apa to ya iki teng-teng atimbang malam Jumat wong ya ora tirakat wancine poso. Nggih. Mas Eno krungu mayang wonten mriki. Terus kula ngejak niki Bagong niki. Niku kula paragi Bagong saking kula niku penggemar Bagongin jenengan. Nggih, lari kula niki kula parabi Bagong. Ya Gong ya. Yang Semarang nusul Mas Eno kowe rak seneng banget to niku saben dinten niku kan kula ningali YouTube panjenengan niku ben dinten model wayangan panjenengan menika sedang dipelajari Dek. Oh nggih. Sebetulnya kekuatan wayangan panjenengan itu terletak di mana ini yang baru kita cari kata sing kepengin niru Dek. Nggih. Saking daerah wetanan niku model wayangane panjenengan contohnya niki kanca kula Haji Joko Sunarno niki. Oh Mas Joko Nggih. Sunarno nggih. Niku blas mboten nemplek malah wedokane sing nemplek. Wah, wis payah. Niku wayangane kados jenengan niku, Dek. Niki ngae kupluk niki dalang niki. Niki sanes mudin. Niki dalang kanca kula niku. Niku saking Karanggedhe Boyolali. Niku nalika kondange kados panjenengan 1 bulan 30 hari kadang lebih diwakilke teng kancane niki lho menungsane niki nggih Mas Joko Haji Joko Sunarno niki wonten pundi-pundi mesti rawuh kok nggih lah niki ajake napa roe sing nanggap nemplek nggene panjenengan napa pripun aku ora mudeng nggih rekake nonton malah kesedot dateng panjenengan modar kene delak-delak niki sakmenten niki ajeng kepengin ningali Mbak Elisa karo Alaso dari Sulawesi yang sedang viral wonten YouTube luar biasa niki piye ini niki mung kuru jane gede nggih. Nggih kaya ngoten. Elisa, anu lenggah jejer Gustine kuwi. Arep kon ngopo? Lho, ayo panjenengan rawuh mriki Lady anu paling ora niku ya panjenengan paring pangandikan yang luar biasa itu yang sedang viral Mbak Elisa yo Mbak Elisa nggih kula anu ken mandhap supados lenggah jejer. Ya, gimana? Cocok gak? Hah? Cocok gak nih sama Om Gusti nih? Cocok. Yes, sapa? Om Gusti nih. Nek Gusti ya Gusti ora nggo Om. Gusti aja. Mboten napa-napa Mbak Elisa, memang panjenengan wajar kalau memanggil saya Om atau Pak karena usia saya sudah mendekati 70 tahun ya. Iya. Jadi kalau panjenengan nyeluk kula Pak niku wis ora masalah. Nggih. Yang bisa Mas juga nggak masuk ya. Jangan. Yang Mas tuh ini Mas Ton. Nah. Kok bisa Mas Ton yo? Lah nggih to. Nek Mas ki yo sak gram ki 600 lawe.
Nek Mas Ton yo berarti yo akeh tenan larang iki, Pak. Iya Mas Sakton kok ya. Wis mulai banyol niki ngeten niki pun perewangane pun mlebet. Iki mau wonten kenjingan, kelebonan roh, perewangan iki akeh apa to ning kene setan-setan iki. Ki benawa ya dadi denowo. Ki ya bener iki berarti nggone iki kudu diambroke, diadekke sing luwih megah meneh. Paling mergane iki mbiyen dienggo kebun binatang niki lho Gusti. Oh nggih to? Nggih niki riyen kan kebun binatang, dadine kudune dipugar meneh ben keren iki sakeh lemut-lemute. Betul. Awet saking pemujine awake dhewe kali kanca-kanca saking Ngayogyakarta. Mugi-mugi usulan dari para seniman se-Jawa Tengah nanti saya tak matur, tolong dibikinkan surat. Aku tak matur karo Pak Gubernur, iki ben nang dibruke kene mboten dibruke mengke angkat udara tak kon ngebom niki mah dadi ndang amblek ndang wis ndang digawe gedung sing anyar niku. Semarang kok gedunge kok ngene lho, ibu kota lho. Kota lo ya. Ya. Tapi keren bisa mengadakan wayangan secara ajek. Niku sing kula gumun niku, nggon kaya ngene nggih to, gembrengeng suarane ning 28 tahun Mbak Lisa. Ya 28 tahun. 28. 28 rek. 28 ya. Aja loro 80 piye. Ya nek kleru meneh loro 8. 8 kalih likur. Kowe iki omongan ro Gustine kok ngoko iki piye? Mboten napa-napa, kersane mawon. Kalih likur nggih. Mboten. 8 likur. 8 likur. Kalih basa kramane napa 8? 8 mboten wonten basa. Wonten Sabto? Oh Sabto. Sabto. Sabto ki 7. Oh Sabto ki 7. Oh salah Gustine. Sorry. Kula niku cedak niki dadi kupyur ndas kula, Dik. Sabto salah. Jing mlene adeng delok wayang sontik riyen Gusti. Nggih. Cedak wong ayo ndas malah ngelui aku wis modar iki. Jangan Georgie Gusti santai aja. Ini soalnya aku petok berarti dimaklumi aja. Apa? Petok aku nih, dari ini rada dimaklumi. Makanya nek jajar aku mesti ketularan petok met sembune. Iki lho lagi ana sinden ngunekke petuk Gustine iki lagi iki. Iya. Wah anggere kuat ra tanggung lah Gus. Teng Semarang niku jajanan pirang-pirang, Dik. Nggih. Sing paling enak niku iwak asu. Wah, ada di sini masuk. Nggih. Oh, iwak sono. Oh, iwak sono Nugroho. Kok iwak barang, Pak? Ya goleke dalan asline kuwi. Loh, meng ngelokke aku Sono Nugroho. Ya. Ora ket kapan saiki iso diiwak barang kok? Ket kapan gasmu iki ora. Tak kira jadi salah satu jenis kuliner sesuk tak gawe vlogku iwak Sono Nugroho. Ya, aja percaya omong ngendikane Gustine to. Sono iki kirik. Oh iya. Nah, kuwi entuk-entuk wae sing sak liyane agama Islam. Nek sak agama Islam ora kena. Saya iki Ramadan. Nggih. Nggih, kula ugi ngaturaken sugeng nindakaken ibadah siam utawi poso dhateng sedaya pemeluk agami Islam. Mugi-mugi barokah kagem panjenengan sedaya. Amin. Mas Seno, pripun Gusti? Sudah saya usulkan kemungkinan kalau bisa model penggabungan dari Surakarta dan wilayah Ngayogyakarta apa dengan Banyumas. Nanti dibikinkan wadah sendiri biar tambah besar tambah rukun. Mengko ndak dikira darai dalang wetanan dalang kulonan ora rukun wong nyatane panjenengan mayang tekan ndi tak susul Medion iki lho Mas. Nggih ta Medion ki ya ados engko Solo kula ya nusul ningali panjenengan saking dene kula niku kesengsem niku wiwit jaman Pak Adi Sukito mbiyen niku janjane. Nggih. Nggih. Bapak niki dalang Pak Suparman ya? Ya Superman. Hah? Pak Superman. Ora rak bandem rek cengelmu kowe. Kan bahasa Inggris. Bahasa Inggris apa? Superman. Oh nggih bener Dek, Superman. Iya Superman. Ini Pak Seno juga bahasa Inggris. Say no. Say Lah bedane karo Pak Suparman karo Pak Superman apa, Dik? Nek nggon apa nyandang anggung nek nyandang anggung. Mang takon Elisa niku lho ora. Piye? Kula ora wani ngomong. Superman terus Superman. Nah. Paling no yo
cawete beda nek cawete Superman dineh kene ngarep om niku cawete abang Superman kuwi dineh kene ngarep katok sikil lagi nganggo cawet tapi nek Superman yo ora bareng sarune nek film lagi rapopo Kula wis tak tabah-tabahke kok Gusti. Wong tuaku bendina angger ruwah tak kirim donga ning kene mung dicawet-cawetke. Kang kaya Pak Superman adalah seorang hero from zero to hero. Sekarang kan Pak Seno terkenal juga gara-gara Pak Superman. Gitu loh. Jadi jasa. Ora Superman. Enggak, beda. Superman. Nek cara Jawa Superman karo Superman kuwi beda. Oh yes, Nek Superman cawete ning jaba. Iya. Nek Superman sok koloran tok. Wis piye? Puas kowe, puas. Saniki saene diteruske panjenengan kali Mbak Alisa. Margo yen panjenengan kali Mbak Alisa niku kompak banget, Dik. Mumpun mesti mesti ger. Nggih. Kula nonton bola-bali teng YouTube niku guyune mboten umum saya nek pun ngantek dalange sing ageng kaca tinggal niki kepoyo-poyo, Dik. Niku luwih hebat meleh. Sing pundi Gusti? Niki lho sing ageng kaca tinggal niki anggere penjen banyo lah ngantek kepoyo-poyo. Wong niku teng YouTube ketok nek teles kok. Ya mboten nonton kok ya sampean niku. Ketok kok nganti netes-netes kok. Mboten. Nek melayu teng kamar mandi pun entek teng dalan niku bola-bali. Tadi kepoyo melayu, waduh, bareng tekan kamar mandi, oh wis entek ngono. Iku bola-bali. Ya, kamu sekarang sama Mas Seno, aku tak duduk di sana nonton. Ya, enggak ikut nyanyi dulu. Mboten usah. Kula ngrungokke suarane jenengan pangkur Semarangan yang viral luar biasa deh. Saya kagum, betul-betul kagum karena yen panjenengan orang Jawa aku ora kagum. Ning gandeng panjenengan iki wong Sulawesi kok iso iki apa? Sik to. Ibu jenengan pundi asine? Mana? Aku ibuku ki campuran dari sekolah Belu ngono. Dari Lambelu. Om Gusti sekolah Belu. Bokku sekolah Belu. Modar ora kowe. Lambelu itu daerah atau lambe saya? Daerah. Oh, daerah kuwi ini. Oh, daerah. Oh, daerah. Itu masuk wilayah Sulawesi atau Nusa Tenggara? Tengah. Oh, Sulawesi Tengah. Iya. Bapak? Toli. Hah? Tali. Munimu sing rada jelas lho, kowe nek mung krungu nggon mburi tok ora penak lho kuwi kok. Oh, kon nyetake saka ngendi? Saka tali. Ah, saka toli. Toli apa toli? Emangnya ada bedane toli karo toli. Nah kalau orang Bali kan nggak bisa bilang toli. Oh, ditekuk ya. Heeh, toli. Saka toli. Ya manut, saya bocah sitok iki. Jan sembrono ta. Nggih. Pun pokoke Mbak Elisa hebat, sukses. Nggih to berkah kagem panjenengan. Dilongkas tukau motor mabur. Matur nuwun kula mandhap Mas Seno nggih. Nggih, nuwun. Ya Sa, dawuhe Gustine diestokke pangkur Semarangan. Ya, ini aku kembali ke tempat duduk. Wis nang kono sik wae ora apa-apa, ora masalah. Oh, ning kene aku sikile ngene iki. Ora apa-apa. Nganti sesuk-esuk, wah selonjor ngene iki. Heeh, wis sak karepmu. Ya. Nggih. Jumeneng ya ora apa-apa. Ya, men padha presa. Iya. Napa jumeneng napa lengkah? Jumeneng ya ora apa-apa. Oh, ngadek. Ya, khusus kowe wae. Heeh. Ngadek. Pangapunten nggih. Mingkar mingkurengu Wong Jawa suarane apik. Ya. Akarono karenan marti
Ya, ki ngati-ati. Sinawang ras. Ya. Ya, terus. Ketok sirahe. Terus. Wes Pak, lahir Pak. Kok malah kaya wong bayen. Yo ngeden-ngeden iki tapi sing metu sing mburine. Sinuba Sinukarta mreh Gretarta pakartine ngelmu kang tumrap neng tanah Jawa agama gemeng haji ya tiba ya apa? Mawar kuning boleh nggak? Oh boleh Ya, itu. buat Kinarto Sabdo, ini Ya. menghormati Kinarto Sabdo. Ya. Ya ngerti karyane Kinarto Sabdo. Oh iya dong, pancen jelas, yo. dipelajari. Ya. Nek Nyidam Sari karyane sapa? Nyedam Sari apa Mantos? Pak Mantos. Mantos. Nek kuwi apa kuwi karyane sapa? Cakrawasita. Pinter. Burung kakak tua. Nenek ngopo? Nenek sudah tua. Burung kakak tua kok karyane nenek sudah tua. Yo, diaturke. Monggo mawar kuning, yuk.
Apa? Matur sembah nuwun. Sampun, Gel. Omongane ora cetha nyentak-nyentak. Iya. Ler tandure sing dalu dening ratri dereng wonten ing kacarita amung sang Hyang Pratangga wanti jembar saking Brangwetan karing amika sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya Dupitata sing kamandhan dewa sing wau kapusa wancine wis ngancik gara-gara titi mangsa katine swasana Lamun sira kalamun arsa amur wangi kadya mawa jumbo ing kati arsa lanang kai amriya amung kasih Oh
Kondo lamun sira prakalangun arsa murwani kanyatur wawa jumbo ing kanthi arsa nangani kaya diwiwiti kanthi pangrasa tan swala.
padha nyatakno aja nganti padha sirna kadalan ana apa sira dora tete tondo gagate ngarang Trisundri winayang jati kapak mongko kalimo candala monggo kalimo candala ae ana leng-lenging jagat sanyata patupate ula lanang ae ana patupate ula lanang pangirite kapodhungkul sapit desa pikumarang triwat tunda yen titik aku lawu banda aku pate ulanang nanggung gantang Legegekugek sadulita. Pancen rombongan ora ngerti tata krama. Ing atase Semar metu nek cara ngayuja ya nganggo sampak. Lah kok dadi iramane nganti bingung leh Kunjogati. Ning ora dadi ngopo. Waton kabeh pinaringan wilujeng niring Sambikala. Anakku Petruk sing adat saben miwiti gara-gara ora katon kemliwer nala gareng ya ora ketok sing ketok Semar. Semar ki metu nek Radi Candra nganggo tembang pocur Semar iku suaraku nek ora tuwa do tuwa. Nek Semarakon sing enom-enomi dikira Semar mengko kepiye to kepiye ndak ora kepenak. Aku tak nyuwun pambiyantune sing wis umur-umurane padha Semar. Ya kuwi Biyung Prastiwi. Semar iku ayo dicandra. Cara biyen, cara simbah-simbah biyen ndak dilalekke. Semar iku swara iki nek Prastiwi kaya nyetel radio Transminor.
sadya neno tutwuripan handa yani yani ayo sinden pitu bareng ngentut anu bareng neno monggo yuk datang kebran datang kebran salirengkan kekuduk sak dulita mel gara-gara cara kaya ngene iki wis arang-arang padha dienggo mula Semar wajib ngestarekake ndak kabes turon tegese kelangan lacak ora ana sing gelem ngagem para rawuh Semar minangka badal wakile Petruk ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi saka teater lingkar lan kabeh wae ora tak wiji mbaka swiji kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan dene sampun kepareng mitados dhateng Semar sak rombongan supados sowan wonten ing Taman Budaya Raden Saleh Ri Kelenggan sak mangke menika supados atur pasugatan wadene anggen kula ngaturaken pagelaran menika tasih kirang meranani penggalipun para lenggah kula nyuwun samudra pangaksami ing sak kalangkung kathah Jer Semar menika namung menungsa lumrah ing kedunungan ina lali salah apes kalian pati coba anakku Gareng Petruk karo Bagong tak aturane tembang nadyan pirang-pirang nawala tak waca nyuwun kangge tamba kangen nyuwun lagu tamba kangen kagem seluruh masyarakat dan penonton pergelaran wayang kulit malam Jumat Kliwon TBRS Kota Semarang dari relawan pemantau jalan kemanusiaan Republik Indonesia Ketua Umum Apip Unsoro santri almarhum Kyai Haji Mansur Hidayat nggih mangke badhe kula aturaken iki eneng amplop kok ora ana apa-apane ming eneng duwite tulisane Philip iki saka sapa aku ora ngerti ora ana panyunan lagu mbok menawa saka hamba Allah sing paring rejeki lawan aku nggih matur sembah nuwun saking Trah Somokarto Gunung Kidul yang ada di Semarang nuwun tembang Tiwul Gunung Kidul wah Tiwul Gunung Kidul ki saiki kalah karo Walang iya kepada yang terhormat Bapak Semar saya minyak lagu Sri Kuning nggih saking Bapak Bambang Samsuri terima kasih mengko men diaturke anak-anakku sing padha mlumpuk. Ning nong. Larase sanga apa? 6 iki mau. Diwalik meneh. Ning nong. Pengendar nek saya tuwa saya. Bar pocong patete. Mensurati ora diwolak-walik pancen ya ning nong tak nyoba para sinden ki isih eling ora jaman kuno ning nong adoyana tanembang iku maning adoyana yana aduh
tanembang iku maning adoyono yono aduh tak nembang terus lali pancen cara biyen ki angel ra jamak-jamak wis ora dadak werna-werna tak nembang suarane Mbak Ayu Purwalestari sing nganggo kacamata sinden nom kok wis lamur wis ora dadi ngopo monggo Mbak Ayu kula nyuwun dipun paringi kutut manggung ning cara jogetan Semar cara pamulangan Habirando Kraton Ngayogyakarta muga-muga isih kelingan muga-muga isih eling ayo kajeng anak-anak kula do tekan mriki mengki ndak mboten wonten kancane li omong-omong neno kublak kuntak yuk kepenak monggo dipun lajengaken nganggo dibawani Nuwun. Petruk urung jedul kok. Gareng urung ketok kok. Anak ragil sing tak tresnani. Bagong kok wis ngetok. Wis krungu kutun manggung ya, Pak? Iya, aku sing nembak. Petruk urung rene? Urung. Gareng ya durung. Wah, mongko tak ampiri omahe ya wis ora ana. Do minggat nendi ya? Lirwa karo kewajiban ya, Pak. Ora apa-apa. Butuhe kowe ana, aku ana, wis isih mlaku. Oh nggih. Sapa sing nembang iki? Mbak Ayu Purwalestari. Terus Kemil. Pak. Mil. Pak.
Pak. Nah, sopan karo wong tuwa. Anak ki ngangkat derajate wong tuwa ki nek nyeluk Pak utawa Rama. Mir, Pak. Karang wis kulino ya angel ya. Teruske. Anjen suarane ayu ki pancen apik tenan. Bocah lagi umur 222 tahun ya Mir. Iya 22 tahun. Apik ora jamak-jamak. Len didik wiwit bocah, apa-apa ki nek didik wiwit bocah mesti ya dadi lan apike. Iya. Anggungnya wah. Ngapa emen arep mabur iki? Saking senengku krungu jengkol kok. Wah, penake ra jamak-jamak. Udus. Utut kaya ngono kuwi nek upama ana sing adol 50 juta tak bayar kenceng. 50 juta? Heeh. Kowe ora ngrungokke kutut liyane kok, Men. Sing manggung ora mung ayu tok. Kutut liyane iki ndek pethingan dhewe-dhewe. Sing endi? Ayo aduh ora ngerti arah aku. Dimbrenekke. Dimbrenekke iki geser. Manggung tok wae. Jejere ayu sapa? Tatin. Dindenekke sekutut sing enom-enom sik, kae kutut sing arep mudar-mudar kae engko sesuk. Bagong iki cangkeme elek ora. Ayo sing enom-enom sik menajar manggung. Heeh. Ora mung mongan-mangan. Ketekung yo. Ki kutut saka Kulon Progo iki. Wah, Kulon Progo. Heeh. Yo, kaya ngapa?
seru. Wah. Nganggo menggok barang. Wow, wes ya, Pak. Heeh. Mpun, Pak. Jejere, ayo, kutut saka Sulawesi. Heeh. Yo, ayo ngapa? Kutute manggung tok sa, ayo. Wah, mikir amune. Heeh. Harkata kung Piye, Pak? Ora pati nges ning ati. Ayo. Sebelahe. Ah. Kutut kok kaya dara gondok. Boyongan. Ayo. Kaya apa? Wes. Ora kemempengan. Recetha. Kutut sing sebelah kono. Telu sebelah kono. Dunekke. Kae blekoke, Pak, wis ora apa-apa. Wis ben dunekke. Yo, jejere ayu. Nah. Kutute anggere wis umur-umur ngono kuwi, wah. Wis temonjo. Ayo. Wis, jajare. Wah, dicoba kabeh ben ora apa-apa. Kon manggung kabeh. Yo, jajare. Cucuke saya potel. Ayo. Mangan delora. Mula nek jeneng kutut ki aja mangan kroto. diulang, Pak. Gerok ya. Monggo iki mangsa Ramadan ki mangsa prei. Ha kok nganti gerok. Anu tadarus. Oh. Tadarus karo golek takjilan. Ha iya. Ayo. Dehem sik. Digedhek dhewe cengele. Oh. Kok rumangsaku kok kaya ora kewahyan to bengi iki. Endi mau mike muni gerok, bareng wis ra gerok mike mati. Ya wis ora apa-apa. Ketuyung-tuyung ngono kuwi jenenge. Ayo. Ayo. Wah, apik. Iki kutut kok kaya pemain campur sari. Bisa main keyboard. Kung. Iki dingu wae terus dibanting. Sia-sia, Pak. Ha iki sing kari dhewe iki. Heeh. Wah. Kutut sak umuranku. Iki jane wis arang-arang manggung, Pak. Soale nek manggung ki saanggungan wulune mbrodol. Oh. Hor ngono rontok. Ning wis ora apa-apa, karang yo nggo tuwa-tuwa. Coba kaya ngopo? Keteko. Andel ora, wis gelem-gelem ora to? Yo, bangane nganggur. Kutut kok angel ora jamak-jamak. Teruske ayu diteruske ndak wektune ngoyak. Saya wangi Mudak gede. mundak Sri
wengi mundak asli mundak gedhe dengkulmu mlonjok. Mangga mangga Monggo monggo. mangga mangga Monggo monggo. mangga mangga Monggo monggo. mangga mangga Ala monggo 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 monggo. ala mangga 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 Swara kaya plorotan. Monggo. Kembleseken ya Mir. Wak sudet wetenge ora. Mik. Mik ngapa? Kuwi cakepane. Nah, ngandel ora. Danget. Wah. Nggon aku kok cakepane mik bareng-bareng. Kangsa. Ha ha. Ha ha. Keto. Sundel Sugeng. Antel ora kowe. Sugeng kok sundel. Oh. Sugeng langgahipun para tamu. Ha, iki. Yuk. Neno. Neno. Yuk, dirangkepke. Nah, yuk. Sore-sore nyalaben ketut manggung jaluk sing jeneng wong tuwa ya Semar ya tembange sing ngene-ngene iki. Ora tembang werna-werna. Ngene iki wis cukup tak nikmati dhewe. Ah iya. Engko sing werna-werna panyuwunan kowe Bagong. Siap. Aja kuwatir, Pak. Tak aturake engko. Iya. Dilanjut.
omben omben ben omben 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 Ben omben ben omben iya yen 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 en ora ana wong tak dedeli mbako lambene manut karo di iya-iyan nono wah Bagong jani Solaras gamelan iki seneng aku nana nano kutu Kutut manggung entake wektu dhewe lho, Pak. Setengah jam dhewe lho. Ben ora apa-apa. Bagan, monggo. Monggo. Oh. Pedagang kaki lima. Janji sabar, aja jaga susu, sawahe jembar-jembar, marine lemu-lemu. Tekan seprene Petruk karo Garing ora ketok. Wis rasa digagas. Wis rasa dadak tok pikir. Kowe iki wong tuwa, nek mikir Garing Petruk ora tekan kene, getihmu munggah malah dadak priksa meneh. Priksa. Iya.
Nawala-nawala sing manyunan aturna Bagong. Siap. Ki saka rombongan Gunung Kidul sing lenggah ning Semarang. Oh iya. Nyuwun lagu Tiwul dan Mbak Yul. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul sapa sing iso? Ayo. Iki karaono iki asli Gunung Kidul ora teka. Sapa? Arisa siap ora? Hah? Piye? Karo penggerong. Mosok karo aku ora apa nek Tiwul Gunung Kidul. Nah nek ada. Nah lambene pelok. Ayo pelok gendere ora menggok-menggok. Gendere nek ora rating ora menggok. Ayo. Oh slendro. Sepira to larase? Kowe nek ora ngerti rasa nembang. Men ditembangke Mbak Orisa. Tiwul Gunung Kidul. Ya sak. Lumayan iki. Ana dite pirang-pirang. Engko dijolke 2000-an nggo nguyuh ning pom bensin. Tak kira nggo jajan kok minggu. Ayo, kaya ngopo? Tembange. Heeh. Kendang Jaiplo kan muni wae. Jaipong. Heeh. Wah, janaya Ramadan sapa-sapa melu. Ha iya. Sing biasane ra tau melu wae melu ayo. Mangsa sepi, weh kancamu komplite ra jamak-jamak. Sing ngethuk ana dhewe, sing ngempyang ana dhewe. Laden wayang we loro. Ayo saking turahe kanca ngene iki ya men Pak rejeki sithik dum sithik, akeh dum sithik. Ha iya. Kan iso rata. Coba kaya ngapa diaturake. Yo, monggo. Salah siji. Pikir kowe wis lali. Sing kondang dek kablek lan diwul watu lintang apa watu kapur babagan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing disuwur wisata Nang apa wadi amba kae ora bakal kuciwa Sinten mas kadoprake Kantor sari teng gunung-gunung kidul Tiwul mas kunang kidul sing pasti bulan aku ra ngibul Tak pikir kowe wis lali mas karo aku cah gunung kidul Eling-eling tanggonane dhuwur tatah ayo sing kondang dek kablek lan diwul watu lintang apa watu kapur babagan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing disuwur kabeh papat wisata Sandang
kidul Dik Tiwul Mas Gunung Kidul sing pasti bulan aku ra ngibul dalam jaran lan aku iku kabeh papan wisata Santen Mas Lopawati apa cekae ora bakal kuciwa Rinten Mas Gatoprake campur sari teng gunung-gunung kidul Tiwul Mas Gunung Kidul sing pasti bulan aku ra ngibul Apik. Apik tenan. Iki padahal ming awang-awang lho, Pak. Awang-awang piye? Awang-awang ki ora nggo notasi, ming di luar kepala. Heeh. Pancen kanca-kanca ki ya pancen. Iki saking selak kepingine Sri Uning diaturake. Sri Uning ya. Sing kepareng nyekar Mbak Tatin sing durung nyekar. Monggo Mbak Tatin. Ya, dibawani sinebut pahlawan putri. Ya. Sinebut pahlawan putri Neno Srihuning Mustika Tuban putra Kanjeng putra Kanjeng sira lawe dul duk dul tak prangkeng bajana duk gong bebelo Pepilo Wiratmaya tan wurung Sri Tan wurung Sri Uning gugur dadi kusumaning bangsa lole monggo ayo kanca-kanca diaturake yuk Srihuning Mustika Tuban lapun tresna sabaya pati Marang Raden Wirabaya Gus Prasetyo Ananda
anggere kaya ngene iki ting grobyak ngono kuwi getih tekan sirah. Ha piye sirahe dipalu apa piye? Men getihe medun meneh. Kurang ajar karo bapane kok kaya ngono. Pindah apa kene iki mbledhok e? Iso. Tanggo joget ki kebule makbul-bul ngono. Ya pindah sisih kono ya. Ayo tak tutke Bagong ayo. Ndak surak kesuwen kono. Semare koten prayetna semoleres eko balik. Pandan Muntara non lir kekonang sorong sorot edan padang Kakang Semar kula Den aja kaget aku nyemrato ning Karang Kadempel Kiai Semar. Sajaipun wonten wigatos Gadingaren Janur Gunung Ndara Kresna rawuh wonten Karang Kadempel Kiai Semar. Apa Kakang Semar ora ngerti pawarta ingkang wis sumebar warata nganti tekan talinganing nata ing Ndarawati? Perkawis napa? Bendaramu Pandhawa dina samengko kapikut dening Pandya Bathari Durga lan dipapanake ana ing pakun jaran ing wujud arca gajah ing mapan ning wana Krendayana Kakang Nayantaka. Semareka den prayatna samureres eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti
Malah kula mboten ngertos. Nek mboten sinuwun Kresna ingkang paring dawuh. Nyatane sak mangke sampeyan pun paring dawuh kaya ngoten. Saklajengipun kula kantun nengga dawuh sampeyan. Ayo dijujuk menyang endi papan dening Reca Gajah. Yen bisa gawe srana luwaring para Pandhawa. Mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Ndika tindak kula dherekaken Ndara. Piatang ning kalang lanak larmandan moncal. Redo mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit kong maguru gongso tetekaya butalawar pandriting turangga esti Kakang Semar kula Ndara apa iki ingkang winastan pagunjaran wujud Reca Gajah tinemune pancen dientha kaya wujuding Dewi Pangga mboten panglik mbok menawa menika ingkang kinarya ngunjara Ndara-ndara kula Pandhawa kula gumun. Lah kok ora ana kabar apa-apa? Sampeyan rawuh paring dawuh nek Ndara Pandhawa sami dikunjara wonten telenging Reca Gajah. Den, ampun nganti ndedawa wekdal. Kula aturi nglebur pakunjaran ngluwari Ndara-ndara kula Pandhawa. Sinuwun. Iya, Kakang Semar Badranaya. Ya Dalarta saking Godha sang Kura-kura. Ya namutusa sang Sri kocap kacarita nalika semanten nata Ndarawati agan sigra angluwari sangya para Pandhawa mapan wonten telenging pakunjaran ingkang wujud Reca Gajah datan ngertosangkan paran wonten wujuding Sardula ingkang sajaran teji anggetak punang nata Ndarawati miwah Lurah Semar tuwin Lurah Bagong temah kendang kapracon ndang kontal kaprapan nata ing Dwaraka wau. Wedhus kirek us karo bapakne kok ngunekke kirek wong tiba ora sengaja mer wong tiba kok dunekke wedhus lah jagat Dewa Bathara nggih pancen jagat Dewa Bathara lah kok jebul gawat kliwat wujuding pakunjaran mau Kyai Semar
ora ngerti sangkan paranyono Sardula gedene ora jamak ngetak marang panjenengan ingsun. Iki nek ora aku golek pawongan ingkang bisa mbukak pakunjaran Pandhawa bakal sirna saka tanganing Betari Durga. Kula sumanggaken. Kula niku wis tuwa. Kula ora iso apa-apa mang sampeyan kudu budidaya jer sampeyan pujangganing para Pandhawa, sunging para kadang Pandhawa. Nek ora iso ngluwari ndara-ndara kula Pandhawa, gunane napa? Semar Suwita karo Sinuwun Ndarawati. Wila jagat Dewa Bathara. Bagong, Nun. Ayo melu aku. Teng pundi? Golek jago. Kula gadah ning jalune cilik. Hus. Jago tegese jago menungso. Wah. Teng pundi? Wis pakoke melu aku. Oke, ning syaraté siji. Syaraté apa? Ora mabur lho. Lho, kok ora mabur piye? Sampeyan niku ngajak-ajak sok ora konsekuen kok. Ayo Bagong melu aku, sampean pleper. Munggah dirgantara aku lho. Rekoso le mlayu, nek mabur ajak-ajak. Ora sah wedi kangelan. Kowe gondelan kampuhku iki. Sing pundi? Sing iki. Husus. Rok sembrono ora. Kampuh iki ndi? Ora ngerti ya sak cekel-cekele kok ya. Paten ana sing gantung tak cekel. Kok ya ora diunggahke dapurmu. Ora diunggahke ana. Iki kampung. Cecok lendang niki to. Iya. Wis ning gondelan karo aku ya Bagong ge. Tak jak mabur golek jago siap. Supaya enggal bisa entuk jago aja nganti kesuwen ge. Mangkat dina iki. Ayo. Keres, hus. Sampeyan weruh kula mboten? Kowe ngopo? Niki lho, Mang Sawang niki lho. Lek kula gocekan tangan siji, gedabikan teng isor. Sampeyan liwat dapuran pring ya ora omong. Lho. Lah ngopo? Iki lek konangan cah cilik ngrekoso kula. Sebabe sarung kula keri ning dapuran pring. Niki lho kula mung nganggo celdam tok. Masa kok terus-terusan wis mengko tak tukoke. Yakin? Iya. Nek ditukoke kathoke cepet tak topo sisan. Nek nukoke sak jeroane sisan. Iya wis kabeh tak tukok. Ngono dadi sportif. Mereno semupang pangaruna katinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer
dene donga engkung lero sing dene panco Toking ayam mono